عنده النادي في أمره في السماء والأرض الذي خلق الخلق بقدرته ومن يلزم بأحكامه وأنزم بدينه وأكرمهم بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قوا أنفسكم وأهليكم نارا صدق الله العظيم وصدق Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah salat subuh, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat saderengipun kita lajengaken monggo kita sarengan munjaken muji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan, rahmat, taufik sarta hidayahipun. Alhamdulillah wonten ing injing menika kita tesih dipun paringi kesehatan lahir batin, menghirup udara segar sehingga kita saged nindakaken sarasmanipun dawuhipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika salat subuh kanthi berjamaah wonten Masjid Al Amanah Sidorejo RT kalih RW 6. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula sampun sahur sedaya nggih. Alhamdulillah. Dek wingi kula nggih mboten satur sak keluarga tapi ternyata nggih sehat sedaya, kiat sedaya. Ingkang penting kita menika anggenipun niat ingkang kiat, fa insyaallah siang menika sampun sudah terbiasa rumiyin nggih nate siam. Apa meneh sak menika siame nggih sami mawon sedinten kirang langkung 13 jam. Wonten daerah utawi negara-negara tertentu, daerah kutub itu hanya hitungan jam, satu hari itu hitungan jam. Yang kita wonten mriku nggih terusipun niku salat wajib 5 kali itu hanya satu hari. Karena matahari itu beredarnya hanya beberapa menit saja. Pramila kita wonten mriki nggih bersyukur teruji saestu kita nindakaken ibadah-ibadah menika nggih leres-leres tertib nggih. Adin menika an-nasihah. Agami niku merupakan suatu nasihat. Siap sinten to ingkang dipun nasihati sak mboten-mbotene nasihati pribadi kita piyambak. Bagaimana supaya kita bisa memanage manah kita dengan adanya agami kita yang kita yakini nggih menika agami Islam nggih menika pertama kita menika kedah introspeksi, selalu introspeksi dumateng pribadi kita piyambak supados anggenipun kita cecekalan agami Islam menika leres-leres kita tindakaken. Sumrambahipun dumateng keluarga kita piyambak-piyambak. Fa insyaallah kita menika sebagai figur wonten ing keluarga menika mangke badhe dipun tiru menika keluarga kita putra wayah anggenipun kita menika sami-sami belajar menika wonten ing agami Islam ingkang sampun kita tindakaken menika wau supados kita menika wau tetep koridor tetep berjalan wonten ing rel inggih menika agami Islam. Ad-dinun nasihah. Din menika sebagai nasihat. Rasulullah Muhammad SAW sebagai suri tauladan menika adalah merupakan cerminan dumateng kita sedaya kados pundi saged meneladani Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menapa kemawon. Rasulullah Muhammad SAW mencontohkan cara berkeluarga harmonis, tidak pernah terjadi sengketa, tidak pernah padudon dan sebagainya. Menika wau nggih suatu kelebihan. Apabila memang terjadi hal yang kurang berkenan, jangan sampai sampun ngantos situasi keluarga menika dipun critakaken dumateng tetangginipun, dumateng rencanipun. Lah menika termasuk menjaga. Tapi kalau kita ini bercerita kepada orang lain, pasti semua itu akan menjadi viral. Kalau menjadi viral, biasanya kalau di lingkungan artis itu memang diviralkan. Pados napa supados terkenal. Nah, awake dhewe mau terkenale malah justru sebaliknya. Nggih, namung menika ingkang saged kula aturaken wonten ing injing menika mugi-mugi kita saged nindakaken menapa ingkang sampun
dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala saha dipun contohi dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir kalam wabillahi taufiq hidayah wa ridha wal inayah ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.